Pun. Amit-amit mriki. Hup, pun. Nah. Alhamdulillah. Teges, teges, teges. Ger. Ah. Masyaallah. Cerita sing paling larani Lalar sih. nalika Masyaallah. Walune gedene. ninggal ke keluarga nelongso kudu tak terima Semangat Ibu nggih. Penyanyi ragu. Rene. gawe tambah loro wong tuwa ana koyo ora ana ayo Bu goyang Bu ngendi kasih sayangi sing koyo wong liyane enak Bu bingung dewe-dewe ngobong Bu kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban perjuangan ning dalan dhewean ya Allah naksen Ayo. ora ono sing jago dilairke neng keluarga sing koyo ngene semangat tak tompo apa anani Rene sangit. tapi kahanani yen pancen ngene iki tak Matur suwun semangat Ibu. kudu iso kuat Ayo. balungane ayo Bu perkara disangka wong tuane kudu iso aku dewi rono sikilane ngene men anak sing rusak omahe Jati Groho. ayo yo asik Awas mantap gelas. sampai basah Bu sampai bawah ayo Bu Wow. sih pinter loh Ibu ibunya setrum Ayo. pisahan ojo nganti anak dadi korban perjuangan ning dalan dhewean ayo Bu ayo deh Yo. ora ono sing jago dilahirke neng keluarga sing koyo ngene ketompo apa anani tapi kahanani yen pancen ngene iki tadi kudu iso kuat balungane disangga wong tuane aku tuh iso ngadeke diri rono sikilane ngene men anak sing rusak omahe ayo Pak Jati Nugroho. Campur Indonesia ada Atta Multimedia. goyang yo
kudu bisa ngejadi anak dadi korban berjuang ning dalam dewean. Asik goyang yo. Terima kasih. Ora ono sing nyala dilahirke. Ayo Bu. Ning kuatku sing ngene. Asik. Tak tompo opo anane. Tapi kanane. Yen pancen ngene iki takdiri. Kudu iso kuat kalungane. Bisa ngawangane. Aku bisa ngatek dhewe ono sikilane. Ini men anak sing rusak omahe. Ini men anak sing rusak omahe. Iyo. Mas. Ini barang Mas siapa ini? Mas Sinten.